Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih sugeng pepanggihan wonten ing dalan Padang edisi dinten Senen 17 November taun 2020 dinten menika. Salam wonten ing patunggalanipun Gusti Yesus lan mugi sih rahmatipun Allah Sang Rama tuwin Gusti Yesus Kristus wonten ing panjenengan sami. Saderepun kita nampi wedharing Sabtu ing dinten menika sumangga sami sembahyang langkung rumiyin. Rama kawula kasuwargan Iba bingeng manah kawula awit saking yen paduka nganti kawula wit enjing kawula tangi saking tilem ngantos ing dalu kawula ngancik badhe mirengaken wedharing Sabtu lan kawula ugi pitados paduka tansah nganti kawula ing slaminipun. Samangke kawula narbuka manah mugi pangandika paduka kawula mangertosi lan dados kekiyatan ing gesang kawula. Lambar kurbanipun Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Ibu bapak lan para sedherek, jejering dalan Padang wonten ing dinten menika nguluri kanthi bingah suka paring dhateng sesami mekaten. Sinebat wonten ing kitab Efesus bab 1 ayat 28, Efesus 1 ayat 28. Wong kang gawene nyolong aja nyolong maneh. Nanging becik nyambut gawe kanthi tumemen lan nglakoni pagawean kang becik kelawan tangane dhewe supaya bisa nguluri wong kang kekurangan. Bapak Ibu lan para sedherek, sabda dinten menika ugi kawrat kamot wonten ing buku Sabda Winedhar ingkang dipun terbitaken dening Sinode. Salah setunggaling wujud gesang ingkang kaanyaraken nggih menika nyambut damel kanthi patrap ingkang sae, ingkang leres, ingkang temen. Tegesipun tiyang pitados tinimbalan nindakaken padamelanipun kanthi jujur, kanthi tulus ing manah. Mboten nyolong jupuk, mboten korupsi, mboten nguntep. Kanthi mekaten tiyang pitados saged nyekapi kabetaning brayatipun piyambak. Mboten gumantung kalian pambiyantunipun tiyang sanes. Ananging asikep kalawan tangane dhewe nggone nyambut gawe mandiri mekaten. Ing sisih sanesipun malih para tiyang nyambut damel kanthi jujur, kanthi temen ugi kadhawuhan supados mbiyantu sederek-sederek sanes ingkang pancen merloaken pitulungan. Tiyang pitados tinimbalan supados ngetokaken tanggung jawab sosialipun. Inggih menika purun migatosaken sesami ingkang serakat. Kanthi mekaten Raja Brana barang Darbek ingkang katampi saking padamelanipun boten namung katujuaken kangge nyekapi kabetaning piyambak nanging ugi mengku kautaman kangge kabetaning tiyang sanes. Magepan kalian bab solidaritas. Wonten unen-unen mekaten ing sajroning Raja Brana kita iku ana sing dadi hake wong miskin. Nah, kanthi nyambut damel ingkang tumemen, jujur, temen, kita saged pinaringan berkah kangge nyekapi kabetan kita lan mbiyantu tiyang sanes. Sumangga kita sami ngraos-ngraosaken timbalanipun Gusti lantaran sabdanipun dinten menika supados inggih menapa kita sami nguluri suka bingah mbiyantu kangge sesami kita ingkang kekirangan. Mugi kita sami kasagetaken dados talanging berkahipun Gusti kangge sesami. Sae menika sesami warganing kesamuan menapa dene sinten kemawon tangga tepalih kita ingkang pancen merloaken. Angaya pedamelan menika wajibing manungsa. Wondene nguluraken berkah kangge sesami menika timbalanipun Gusti ingkang mulya ingkang elok. Kita nyambut damel menika wajib kita. Nanging kita ugi tinimbalan nampi timbalan ingkang elok yen kita nguluraken berkahipun Gusti kangge sesami. Rahayu para sedherek, inggih sedaya tiyang ingkang ngestokaken timbalanipun Gusti kanthi ikhlas somanah suka bingah sukarna. Jalaran ugi wonten ing pangandika sing sapa
kerep andum berkah, bakal nampeni kalubiran. Mekaten Amsal 11 ayat 20. Sing sapa kerep andum berkah bakal nampani kalubiran. Mugi Gusti terus berek lan nyagetaken kita nguluri dateng tiang-tiang ingkang merloaken. Sumangga sami sembahyang. Rama, kawula suwan matur nuwun pangandika Paduka saya neguhaken iman kawula bab tanggal jawab kawula supados kawula ugi andum berkah dateng tiang-tiang sanes ingkang pancen merloaken. Sinagedna kawula nindakaken dawuh Paduka menika Gusti, nyuwun panuntun Paduka. Berkaono cekaping sandang pedan kawula dinten menika Gusti. Mekaten ugi yen kawula ngasung dalu mangke kawula nyuwun Paduka kanthening berkah, Paduka rengkuh, Paduka reksa. Anak-anak kawula, tiyang sepuh kawula, semah kawula, sedaya Paduka reksa. Dalah isen-isening bali griya kawula ugi. Ingkang sakit Paduka sarasaken Gusti. Ingkang ringkih Paduka piyataken. Mekaten atur kawula pinuju asma Paduka. Lambaran kurbanipun Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin.